Bismillahirrahmanirrahim. Al-Maulidul Barzanji. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadil imla'a bismidzatil aliyah. Abtadi'u ngawiti sapa ingsun. Abtadi'u ngawiti sapa ingsun al-imla'a ing imla. Imla niku napa? Nulis, menulis ilmu atau mengajarkan ilmu jenenge imla. Al-imla ing imla ngajarno ilmu ta nulis ilmu. Olehku ngawiti bismidzati kelawan juk pertulungane dzat jelaluk pertolongane dzat al-aliyati kang luhur. Abtadi ngawiti sapa ingsun olehku ngawiti mustadiron hale wong sing njaluk deres. Darun itu maknane apa? Deres-deres itu pemberian yang banyak, yang dahsyat. Ingsun njaluk deres, njaluk akeh faidul barokati ing lumebere pira-pira berkah. Mustadiron hale wong sing njaluk deres, njaluk banyak faidul barokati ing lumebere pira-pira berkah. Alama ing atase perkara anala kang maringi sapa Allah. Song kata nala ya nalu nailan terus diikutkan wazan af'ala napa anala yunilu inalatan. Alama ing atase perkara anala kang paring sapa Allah hu ing ma. Wa aula lan tegese paring sapa Allah hu ing ma. Sami aula yuli ilaan manane paring. Wa usanni lan ngaping pindhoni ingsun. Wa usanni lan ngaping pindhoni ingsun. Bihamdin kelawan pujian. Bihamdin kelawan pujian. Mawariduhu kang utawi nggon lewate hamdun, utawi nggon tumekane hamdun iku sa'iqatun, iku gumlender. Gumlender maknane nyaman kata napa sa'iqal lisyaribin napa? Sa'iqal lisyaribin. Sa'iqatun ingkang gumlender, ingkang nyaman haniyatun tur nikmat. Mumtatian hale wong sing ngebak-ngebaki. Wong sing numpaki manane sing ngebak-ngebaki minas syukri saking syukur aljamili kang apik matoyahu ing dadi nggon tumpakane hamdu, ta nggon saranane hamdu. Wa usolli lan maring lan maca selawat ingsun, wa usallimu lan maca salam sapa ingsun. Ingsun maca selawat salam ala nuri ing atase nur. Ing atase cahaya, sifate cahaya al-mausufi kang den sifati bitaqaddumi kelawan dhisik. Dadi sederenge enten makhluk sedanten niku pun enten Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal awaliyati lan nur iku den sifati status awal. Al-muntakili kang pindah apa nur? Pindah fil ghurari ing dalam pira-pira napa? Asli maknane hurrah niku bathuk utawi wajah utawi fisik nggih. Al-karimati kang mulya. Wal jibahi lan pira-pira pilingan, jibah maknane pilingan. Maksudnya guys, pokoknya nur nabi ku pindah dari figur-figur yang terhormat. Disebut fil ghuraril karimati wal jibah. Wa astamnihu lan njaluk peparing ingsun. Sare kata minkhah, minkhah maknane peparing. Wa astamnihu lan njaluk peparing ingsun Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala. Ingsun njaluk ridwanan ing keridanan. Ya khussu ingkang tertentu apa ridwan. Al itrota ing keluargane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau hirota kang suci an-nabawiyata kang mungso nabi. Wa ya'ummu lan nyemrambai apa ridwan, wa ya'ummu lan nyemrambai apa ridwan as-sahabata ing sahabat wal atba'a lan pira-pira pengikute nabi wa man nan wong wala kang nyenengi sapa man hu ing nabi. Dan semoga selawat salam ini selain untuk keluarganya nabi, untuk sahabat, para pengikut dan siapapun yang mencintai nabi. Wa astajdihi lan njaluk peparing ingsun, peparing sing layak. Jadi jada jadi jadian maknane peparing sing layak hi ing Allah. Aku jaluk hidayatan ing petunjuk. Li sulu kisubuli krana ngambah pira-pira dalan alwadihati kang jelas, wadihau pertelo aljaliyati tur ingkang jelas nggih sami manane. Saya minta jalan lurus sing jelas. Wa khifdon lan jaluk perlindungan, wa khifdon lan jaluk perlindungan atau terjaga minal ghawayati sangking kesesatan, minal ghawayati sangking kesesatan fi khutatil khata'i ing dalem langkah-langkah sing salah utawa ing dalem garis-garis sing salah lan wa khutahu lan langkah-langkah sing salah. Mbon niku makna-makna murad. Mbon niki dawuhe Syekh Berjanji wa ansuru lan nyebar sapa ingsun utawa nyebarno sapa ingsun, memaklumatkan sapa ingsun. Mingkis sotil maulidi saking ceritane kelahirane Kanjeng Nabi An-Nabawi kang basa Nabi. Ingsun gelar buru dan ing pira-pira lemek, pira-pira kemul. Manane buru itu kemul utawa napa nggih kemul te lemek, hisanan kang bagus. Hisanan kang bagus, abqariyatan kang ora ana kembarane, bagus sing lebih wong Arab nak muni abqariyah. Nadhi mantur wong sing ngurutno. Nadhi mantur wong sing ngurutno, maknane nadzuman suatu sing urut minan nasabi syarifi saking nasab kang mulia. Ingsun ngurutno ikdan ing siji bundelan atau siji rangkaian. Ikdan ing siji rangkaian tuhalla kang den hiasi, tuhalla kang den hiasi. Apa almasami'u pira-pira pendengaran bihulahu kelan hiasane an-nasabi syarif. Dados pengarangan maulid ini dimulai dari cerita nasabe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa asta'inu lan jaluk tulung sapa ingsun. Ingsun jaluk tulung bi khaulillahi ta'ala kelawan napa kekuatane utawa kelawan nggih kekuatane Allah taala wa quwatihi. Lan kekuatane Allah sami la haula wala quwata illa billah. Jadi kalau haula itu kekuatan terhindar dari maksiat, kalau kuwah itu kekuatan melakukan apa? Taat. Bi haulillahi ta'ala wa quwatihi lan kekuatane Allah al-qawiyati kang kuat. Fa innahu mongko sak temene kelakuan, maksudnya faktanya adalah kelakuan nu asya'nu manane al-amrul waqi', sesuatu yang pasti terjadi. Jadi kiai kuno nak manani domir sa'nu kelakuan, ajane mboten kelakuan, sesuatu yang faktual, yang nyata dalam kehidupan atau nyata dalam ilmu hakikat disebut domir apa? Sya'n. Fa innahu mongko sak temene kelakuan, maksudnya al-waqi' ya, sesuatu yang nyata-nyata apa terjadi, kula haula wala quwata illa billah. La haula ora ana kekuatan wujud wala quwata lan la haula ora ana kekuatan menghindar saka maksiat iku wujud. La haula ora ana kekuatan menyingkir saka maksiat iku wujud. Wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni taat iku wujud illa billah kecuali kelawan pertolongane Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ini terhindar dari maksiat dan setiap saat melakukan taat, semua itu hanya karena ma'unaya Allah Subhanahu wa taala. Attirillahumma qabrahul karim. Attir kula aturi ngekeki wewangian panjenengan. Attir kula aturi ngekeki wewangian panjenengan. Allahumma dawah. Dari kata attiru malane minyak niku jenenge apa? Attor. Orang tukang minyak, bakul minyak wong Arab nak jenenge apa? Attor. Attir kula aturi ngekeki wewangian panjenengan. Allahumma dawah. Qabrahu ing kuburane Nabi al-Karim kang mulya. Bi arfin kelawan wewangian. Syadhiyin kang banget wangine. Syadhi wangi sing krana kembarane. Wong Arab nak mesti syadhi. Sesuatu yang ndak ada kembarannya wong Arab nak apa? Syadhi. Min sholatin saking sholat, sholawat sing umum malane dibentuk nakirah. Jadi cek sholawate Allah, cek Jibril, cek semua malaikat wa taslimin lan uluk salam utawi salam. Salam. Jadi semua untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du niki sing mulai napa? Mulai ilmiah. Wa ba'du lan sause hamdalah sholawat. Fa aqulu mongko matur sapa ingsun, to ngucap sapa ingsun. Huwa te Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sayyiduna, iku bendoro kita, tuan kita, pemimpin kita. Rupane Muhammad nggih niku Muhammad bin Abdillah. Terus Kanjeng Nabi niku gadah bapak kandung jenenge Abdullah bin Abdul Muthalib kang dadi putrane Abdul Muthalib. Nah, wasmuhu utawi jenenge Abdul Muthalib iku Syaibatul Hamdi. Iku Syaibatul Hamdi. Jadi saibai maknane wanen, beruban, hamdun pujian. Jadi orang nggih masyhure beliau lahir itu mulai kecil ada satu dua uban dan perilakunya selalu terpuji. Terus wong Arab dari napa Saibatul Hamdi. Orang yang mulai kecil bijak dan selalu membaca napa tahmid. Selain perilakunya juga terpuji. Humidat dan puji apa khisaluhu. Humidat dan puji apa khisaluhu. Pira-pira tingkahe Nabi atau perilakune Nabi as-saniyatu kang luhur. Khisaluhu apa pira-pira perilakune Abdul Muthalib apa khisaluhu pira-pira perilakune Abdul Muthalib as-saniyatu kang luhur. Pun nggih berarti Muhammad bin Abdullah napa bin Abdul Muthalib. Terus bin Hashim utawi Abdul Muthalib iku putrane Hashim. Wasmuhu utai jenenge Hashim iku utai asmane Hashim iku Amr bin Abdi Manaf. Ini iku Amr bin Abdi Manaf. Wasmuhu te arane Abdi Manaf iku Al-Mughirah iku Mughirah. Alladzi kang yuntama kang den nisbatno apa al-irtiqa dhuwure nasab mergo li ulyahu krana dhuwure utawa ketinggian margane Mughirah utawi sinten Abdi Manaf. Terus niki pun pinten Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Hashim bin Abdi Manaf nggih. Ibnu Qusayyin kang utawi Abdu Manaf iku putrane Qusayyin. Wasmuhu ta arane Qusay iku Mujammiun niku jenenge Mujammi. Dados Qusay piyambak niku gelar karena sering pergi jauh nggih. Qusayyin maknane sesuatu sing napa jauh. Sumya den arani sapa Qusay bi Qusayyin kelan Qusay litaqasihi krana adohe Qusay. Maksudnya menjauhi Qusay fi biladi Qudu'ah al-Qasiyah, fi biladi Qudu'ah ing dalam daerah Qudu'ah al-Qasiyati kang banget aduwe. Ila an ada tumeka yen to balekno, ila an ada tumeka yen to balekno hu ing Qusayyin sapa Allah taala wa taala ilal harami maring tanah haram al-mukhtarami kang den mulyakno. Fahama himahu mongko njaga sapa Allah taala himahu ing kehormatane tanah haram. Ibnu Kilabin nggih nak sing harokate ibni nggih mboten napa-napa tapi mestine niku rafa sedanten kok fa'aqulu huwa Sayyiduna Muhammad ibnu Abdillah. Nggih sajane nggih sedanten niku rafa karena Muhammad bin Abdillah. Dadi misale wonten sing harokate jer niku nggih napa-napa secara i'rab bisa dibenarkan tapi paling dhaif niku jenenge i'rab tabaiyah dados dianggap anut ngarepe tapi mestine nggih Muhammad iku ibnu Abdillah nggih ibnu Abdul Muthalib. Normalnya semuanya rofa, kita nak harokat jer ya mboten napa-napa. Ibni Kilabin kang putrane Kilab. Wasmuhu te jenenge Kilab. Jadi Kilab piyambak niku gelar. Ya, karena sering berkelana pemburuan, nah pemburuane iku nglibatno anjing niku diarani napa? Kilab. Tapi asmane piyambak napa? Hakim, namanya itu Hakim bin Murrah. Jenenge Kilab niku Hakim bin Murrah iku Hakim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ayyin bin Ghalib bin Fihr. Nah ini sing terakhir Fihr. Wasmuhu utawi asmani Fihr iku Quraisyun, iku Quraisy. Terus nasab Quraisy niku berakhir teng Fihr yang mulai pertama gadah nama Quraisy niku sinten? Fihr. Wa ilaihi lan maring Fihr utawa maring Quraisy tunsabu den nisbatno apa albutunu pira-pira napa asli manane weteng asli pira-pira marga albutunu pira-pira marga al-Quraisyatu kang bangsa Quraisy. Mbon niku titik. Wa ma fauqahu kinaniyun. Wa mau te perkara fauqahu kang sak dhuwure sinten wau Fihr iku kinaniyun iku Bani Kinanah. Kama kodin perkara janaha kang condong ilahi maring ma sapa al-katsiru wong akeh ulama akeh wartadho lan ngridani sapa kasir hu ing ma. Ibni Malikin kang dadi putrane Malik bin Nadhr bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas. Nah wa te Ilyas iku awaluman iku kawitane wong. Wa te Ilyas iku awaluman iku kawitane wong. Ahda kang ngekeki hadiah sapa man ngekeki hadiah albudna ing unta sing agung utawa sing gedhe. Ilar rihabil haramiyati maring pelataran tanah haram. Karena tentu penyembelihan unta itu di pelataran masjid. Jadi di sana mbah-mbah Nabi itu yang Ilyas niku awwalu man ahdal budna ilar rihabil haramiyah. Orang yang mentradisikan memberi hadiah unta-unta besar untuk dikorbankan atau disembelih di ar-rihabil haramiyah. Wasumi alan den rungokno, diperdengarkan utawa diperdengarkan fi sulbihi ing dalem guri ing dalem iga wekase iki kuno maknane sulbun iku iga wekas, iga wekase fi sinten Ilyas apa op sapa an-nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dados dari punggunge sinten Ilyas niku Nabi pernah didengar nggih Nabi Muhammad diperdengarkan zakaro ingkang nyebut sapa Nabi, zakaro ingkang nyebut sapa Nabi nyebut Allah ing Allah taala walabba lan napa nggih nyembadani, artinya ketika itu dia dengar bahwa Nabi menyebut Allah sekaligus Nabi ngendikan teng Allah labbaik Allahumma labbaik, artinya Nabi adalah orang yang siap melaksanakan perintah Allah jenenge napa walabbahu napa walabbahu. Zakaro ingkang eling sapa Nabi utawa nyebut sapa Nabi Allah ta'ala ing Allah ta'ala walabba lan maca talbiyah sapa Nabi hu ing Allah. Maksudnya maca talbiyah napa? Komitmen sami'na wa ata'na, selalu nurut sama pangeran. Istilahnya napa? Walabba. Ibni Mudhar tor Ilyas putrane Mudhar bin Nizar bin Ma'di bin Adnan. Terus pun titik ini. Wa hadza utawi iki ku silkun iku mata rantai. Wa hadza utawi iki ku silkun iku mata rantai. Nazomat ingkang ngurut-ngurutno. Faraidau ing ijen-ijene asilku apa bana nusunnati. Apa pira-pira tangan-tangan penane sunnah. Banan manane driji, napa? Driji kados tengene napa? Ayah sabul insanu alan najma'i dzamah terus bala qadirina ala an nusawiya napa banana. Dadi banan niku maknane napa? Napa jenenge driji utawi napa? Jari-jari. Mulane nak teng karangan-karangan misale kataba bibananihi Mbah Mun itu kataba bibananihi napa? Namane apa? Dengan jemarinya napa? Jemari. Wa hadza utawi iki ku silkun iku urutan nasab utawa untean nasab. Nazomat ingkang napa ngrangkai nggih nazam anane sesuatu sing dirangkai, mulane organisasi bahasa Arab nizamiyah, sesuatu yang tersusun secara tertib jenenge apa nizam napa nizam, sesuatu yang tertib. Mulane nazaman darani nazaman karena tertib, misalnya mim ya mim kabeh, ro ro kabeh. Lah nasar itu sesuatu yang digelar begitu saja. Wali ane nazaman napa nasar. Jadi kalau nazaman itu tertib, kalau nasar itu tidak apa tertib. Nazomat ingkang ngurut-ngurutno. Nggih nak tengene tiba mboten usah tasdid nggih. Sajane nggih bener usah tasdid. Mergo nazoman niku pun napa? Mun mutaaddi bi nafsi. Nazomat ingkang nertibno utawa kang ngurut-ngurutno faraidahu ing ijen-ijene silkun apa bana nusunnati. Apa pena-penane sunnah as-saniyati kang luhur. Mun titik. Wa raf'uhu ilal khalili Ibrahim amsakan husyari wa wa raf'uhu tawi ngangkat nasabe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesti ngangkat dengan makna menyebut sekian nama-nama. Bisa ulang lagi ya. Menyampaikan nasabe Nabi dengan menyebut nama setelah Adnan sampai Nabi Ibrahim. Nggih, ilal khalili maring khalil rupane Ibrahim iku amsaka. Iku menahan diri, manane ngeker, ngeker anhu sangking rafuhu ilal khalil Ibrahim, anhu anir rafi ilal khalil Ibrahim, sapa asyari'u apa Kanjeng Nabi sing gawe syariat. Wa abalan menolak sapa syarek hu ing arrafa ilal khalil Ibrahim. Jadi intine setelah Adnan itu kula nggih ngertos nasabe Adnan udah sak teruse sampai Ibrahim. Tapi itu tidak muktamad, napa tidak muktamad. Maksudnya ada kepastian kalau Adnan itu putune Nabi sinten Ibrahim, cuma fulan bin fulane tidak ada kepastian. Tapi mesti tok Ibrahim. Jenenge apa warafuhu ilal khalili Ibrahim amsaka nusyari wa. Wa Adnanu utawi Sayyid Adnan. Wa Adnanu utai Sayyid Adnan bila raibin kelan tanpa kemamangan. Wa Adnanu utai Sayyid Adnan bila raibin kelan tanpa kemamangan. Inda dzawil ulumi menurut wong-wong sing duweni ilmu. An-nasabiyati kang bangsa nasab iku mesti ila dzabih Ismaila, iku tumeka maring wong kang den sembelih rupane Ismaila Ismail, nisbatuhu iku dadi nisbate Adnan. Terus setelah Adnan sampai Nabi Ibrahim tuh fulan bin fulannya tidak terdata, napa? Tidak terdata. Tidak terdata secara nama loh ya, napa? Secara nama, tapi ada kepastian kalau Adnan pasti zurriyae Nabi Ismail. Iku nisbatuhu iku dadi nisbate Adnan wa muntamahu lan dadi nggon luhure Adnan. Intima iku puncak, dadi intama iku maknane nisbat. Puncak dinisbatnone Adnan adalah dok Nabi sinten? Ismail. Fa'adzim mongko duh banget agung. Fa'adzim mongko duh banget agunge. Apa bihi ikilah nasab utawa fa'adzim bih mongko duh. Niki maknane pun mboten fi'il amr tapi mun sighot ta'jub napa? Sighot ta. Fa'adzim bihi tuh betapa agunge. Pokoke wong Arab nak kawok iku menene a'dzim bih niku wis mboten usah dimaknani pokoke sifat-sifat napa? Ta'jub utawa sighot ta. Min ikdin saking untean. Untean napa? Untean kalung utawi nggih. Ta'allaqat kang dadi saling terkait utawa saling teruntai, saling tersusun. Apa kawakibuhu pira-pira bintange ikdun ad-durriyatu kang bangsa cumlorot, kang bangsa duri, bangsa mutiara. Wa kefalan iku hale kaya apa la ora mengkene kawakibu durriyah, bagaimana tidak toh wasayyidul akramu utawi sayyid. Maksudnya saya itu bendoro al-akramu kang banget mulyane rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku wasitatuhu iku dadi lantarane napa Kanjeng Nabi. Wasitatuhu iku dadi wasitoe, dadi mata rantaine an-nabiyul akram. Al-muntaqatu kang niku asline tak niku napa? Tak al-muntaqatu kang den pilih napa? Al-muntaqatu kang den pilih. Terus kula badhe nerangaken nggih, dados rungokno nggih. Dadi problem utama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika memaklumatkan diri jadi nabi niku piyambake niku wong Arab. Arab niku tiyang Mekah. Wong Mekah niku terkenal umiyah. Umiyah niku goblok-goblok, tidak terpelajar. Sehingga itu menjadi masalah besar bagaimana mungkin seorang nabi Sayyidul Awwalin wal Akhirin kemudian dari daerah yang sangat minus pendidikan, apa? Minus pendidikan. Sehingga ketika Nabi memaklumatkan jadi nabi, itu orang pertama protes itu orang Yahudi. Makanya masyhur, andaikan Muhammad itu nabi dan ada nabi akhir zaman, pastilah kita. Cara pikiran Yahudi pastilah kita. Karena orang Yahudi kita tahu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Eling-eling ya napa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yahuda niki dulur barpe Nabi Yusuf. Sinten? Dulur barpe Nabi Yusuf. Sehingga secara nasab itu terus dimasalahkan Nabi. Nah, karena Nabi itu dimasalahkan, delalah kersane pangeran, mbah-mbahe Nabi itu punya tradisi yang menunjukkan bahwa beliau itu tidak pernah bohong. Misalnya yang paling dekat kita tahu adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ini orang yang suka tawaf ning Ka'bah. Suka tawaf di Ka'bah, kemudian ada pintu di Mekah namanya Babu Syaibah, napa? Babu Syaibah atau Babu Bani Syaibah. Terus sampai tok wau Ilyas. Ilyas itu wa huwa awwalu man ahdal budna ila rihabil haramiyah. Ada tradisi memberi hadiah ke Ka'bah. Singkat cerita, Imam Berjanji ini termasuk Sayyid Al-Husaini, Imam Berjanji itu namanya Ja'far bin Hasan Al-Berjanji ini. Beliau berpendapat atau memaklumatkan ulang bahwa Muhammad jadi nabi ku wajar, mergo hakikate Muhammad adalah turunan Nabi Ibrahim alaihi salam. Berarti sama dengan klaim mereka kalau mereka mintoriki Ishak, ya, nabi-nabi kayak Nabi Yusuf kan mintoriki Ishak, berarti kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Dan kita tahu secara mujma' alaih Ishak ini punya saudara lebih tua namanya siapa? Ismail. Nah, Kanjeng Nabi ini zuriyah sinten? Ismail. Lalu itu butuh data empirik, data bahwa Ibrahim itu pernah di Mekah. Kalau betul orang Mekah itu turunan sinten? Ibrahim, maka butuh bukti empirik. Ya, cara saniki artefak nopo-nopo, bukti-bukti yang pernah menunjukkan Ibrahim di Mekah. Ini terus dijabek Pangeran ketika orang Yahudi meragukan status nasabnya sinten? Nabi Muhammad, terus Pangeran rangno fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim, bahwa Ibrahim benar-benar pernah di Mekah, di situ ada batu yang pernah diinjak Nabi Ibrahim. Jadi makom itu bukan kuburan, tapi apa? Sesuatu yang pernah didomisali ya, atau pernah diinjak. Jadi malah mriku diarani makom Ibrahim, niku batu yang diinjak Nabi Ibrahim ketika bangun apa? Ka'bah. Ya karena mukjizat terus bekas. Dan bekas itu mulai dulu orang yakin dan pasti itu sisa atau bekasnya kakinya Nabi Ibrahim. Lana Ibrahim nate urip teng Mekah karena sampai bangun Ka'bah. Apalagi dulu bangunnya pasti lama. Berarti mungkin sekali Ibrahim meninggalkan dzurriyyahnya di Mekah. Makanya Quran terus cerita bahwa Ibrahim niku ngendikan ketika mau meninggalkan Mekah, inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Terus ada kepastian, makanya Quran ayat-ayat itu masih menjawab keraguan orang Yahudi bahwa Muhammad kenapa jadi nabi, dia itu anaknya siapa, turunannya siapa. Padahal di Taurat dan Injil jelas aturan nabi itu zurriyatam ba'duha min ba'd. Enggak boleh. Nabi turunannya Parlan itu tidak boleh. Turunannya Karmen itu tidak boleh. Ribet. Apa? Ribet. Nabi itu harus turunan nabi. Bukan karena Allah itu asobian, enggak. Masyarakat itu lebih ikhlas. Misalnya nabi, turunannya nabi, bayi nabi hormat kan enak. Bapake wis soleh, bayi soleh, buyute soleh. Misalnya nabi terus bae Karmen katokan cekak kan yo bingung. Ora dihormati bapake nabi, dihormati katokan cekak main gaple. Kan yo bingung. Jadi aturannya harus itu. Lho nak kiai oleh kiai kan ndak maksum, derajatnya kan di bawah. Pemenah kiai maklar tambah oleh, soalnya sapa oleh. Ini masalah nabi apa? Orang yang spesial. Itu harus bapaknya spesial, mbahnya spesial, buyutnya spesial. Nah, sehingga aturan jadi nabi itu memang harus dzurriyatam ba'duha. Kalau kiai boleh. Kalau maklar tambah boleh. Tapi kalau nabi tidak boleh. Nah, aturan-aturan itu ada di Taurat dan Injil. Makanya yang pertama di soal orang Yahudi, kalau Muhammad nabi itu bapaknya siapa, mbahnya siapa? Dan Sayyid Barjanji ini yang ngarang Barjanji itu kitab yang sangat ilmiah. Makanya kata Mbah Mun, meskipun ada Simtuduror, orang itu nggak boleh meninggalkan Barjanji. Karena kitab Madaih yang mamlu'ah bil ilmi itu Barjanji. Tapi yang isek itu Simtuduror. Ya. Tapi yang tua itu Barjanji. Makanya alhamdulillah kita mbuh piro kadar itu dibaca semua. Meskipun gak paham semua, pokoknya diwaca kabeh. Karena kita yang bisa menjawab tuduhan orang Yahudi Nabi anake sapa itu kita Barjanji. Barjanji tahu betul kalau masalah utama Nabi adalah anaknya siapa, mbahnya siapa. Makanya beliau ngendikan wa ba'du fa'aqulu wa Muhammad bin Abdillah. Logikanya gampang. Kalau orang modern saja tahu bapaknya siapa, mbahnya siapa, buyutnya siapa, itu artinya nggak ada yang fiktif. Ukuran sejarah fiktif ndak itu ditandai dengan satu kuburan, dua artefak. Itu nggak mungkin nama-nama itu fiktif. Buktinya apa? Di Ka'bah mulai dulu zaman Quraisy ada Babu Bani Syaibah. Babu Bani dan Abdul Muthalib namanya itu Syaibah. Karena mulai kecil beruban. Jadi kata Syaiban itu mulai kecil apa? Beruban. Karena perilakunya terpuji terus wong Mekah darani Syaibatul Hamdi, napa? Syaibatul Hamdi. Nah, karena dia pernah melayani saudaranya Hashim namanya Muttalib. Ya kita tahu Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Nah, Hashim ini punya saudara namanya Muttalib, napa? Nah, Abdul Muttalib kecil itu pernah derek Muttalib pamannya ya. Abdul Muttalib kecil berarti Syaibah ini apa? Pernah derek pamane sing bernama Muttalib. Ya, Muttalib wonge gaya, pasti takoki wong, "Iku apa budakku?" Nah, sehingga Syaibah itu terus diceluk Abdul Muthalib. Ya rodok sial lah sini. Jadi pamannya itu gaya kan ganteng. Syaibah ini ganteng. Kalau jalan-jalan sama pamannya, jenenge sinten? Muthalib. Niku diaku budake. Iki sapa? Abdi, iku budakku. Terus akhirnya jenenge Abdul Muthalib. Jadi wong Arab paham ya? Tapi namanya Syaibah, napa? Syaibat. Makanya wasmuhu Syaibatul Hamd. Mane karo asa iskal, mbah Nabi ono jenenge Kilab. Kilab maknane asu ora ngono le mikir. Jenenge iku Hakim. Ya namanya Hakim. Nah, dulu kalau orang berburu itu melibatkan anjing. Karena sering berburu melibatkan anjing disebut kilab. Jadi maknanya kilab ya orang yang berburu dengan anjing. Oh, kok langsung mbok mana kilab, asu. Oh, kasus oh. Kasus. Makanya lah itu hebatnya Imam Barzanji. Beliau darani wasmuhu Hakim bin Murrah. Jenenge kilab iku Hakim. Ya paham napa? Jenenge kilab niku Hakim. Sebagian ulama darani kilab itu isim sifat. Napa? Jadi kalaba yaklibu kalban itu anjing sendiri dinamai kalbun itu sebenarnya sudah isim sifat. Bukan alam murtajal ya, tapi alam mangkul ya, alam apa mangkul. Kalau dalam ilmu nahwu itu alam mangkul. Jadi begini ya, tak terang nahwu ya. Alam itu ada dua, ada alam mangkul, ada alam murtajal. Tapi hampir semua alam itu mangkul sebetulnya. Ya, semua alam tuh hampir semuanya itu mangkul. Mangkul itu satu nama yang diambil dari satu makna dalam kosakata, napa? Dalam kosakata. Misalnya hamida yahmadu hamdan, napa? Hamida yahmidu hamdan atau yahmadu hamdan. Hamdan maknanya pujian, napa? Kemudian Nabi karena orangnya sifatnya terpuji disebut Muhammad, orang yang dipuji. Sehingga nama ini potensi rubah-rubah. Di Taurat itu Nabi gak disebut Muhammad, disebut Ahmad. Di Injil juga disebut Ahmad. Itu tidak masalah karena hamida yahmadu ya, saya ulang lagi hamida yahmadu. Berarti kalau ingsun Ahmadu, saya muji. Karena Nabi itu orang yang sering muji Allah, menamakan dirinya ana Ahmadu. Saya ini pemuja Allah. Berarti ana uta ingsun niku Ahmadu muji sapa ingsun Allah ing Allah. Sehingga ketika Nabi misalnya di Injil disebut Farqalit, Munahama, enggak masalah. Selama ini klaimnya orang Yahudi dan Taurat, di Injil Taurat itu enggak ada kata Muhammad. Ya tentu enggak ada, karena Injil Taurat itu bahasa Ibrani, no? Di situ disebut Munahama, kadang disebut Farqalit. Tapi maknanya Mahmud atau Muhammad, orang yang dipuji. Paham ya? Makanya hampir semua alam itu mangkul, napa? Mangkul. Nah, pentingnya mangkul itu apa? Kalau suatu saat sejarah itu tidak sama, itu enggak masalah. Karena hakikatnya alam itu rata-rata mangkul. Saya beri sekian contoh ya, semuanya. Misalnya dulu Madinah itu Yasrib, napa? Yasrib. Karena ketika orang Ansor merelakan semua hartanya untuk Nabi, saya berkali-kali cerita, Kanjeng Nabi niku datang ke Yasrib, niku migrasinya angkatannya hampir 500 sahabat beserta keluarga. Terus Nabi itu kesulitan karena sahabat si A beri si B, pokoknya kesulitan ngelola. Karena kesulitan ngelola, terus orang-orang Yasrib bilang, "Ya Rasulullah, hadhihi madinatuka taf'alu fiha ma tasha." Sudah engkau tidak perlu pamit per personal-personal. Misalnya Nabi mau titip Abdurrahman bin Auf, dititip no si A, yang Abu Bakar dititipkan si B, yang Umar dititipkan si C. Kan kesulitan Nabi. Karena Nabi harus mikir yang punya tanah siapa, harus pamit kepada siapa, karena semuanya pendatang. Karena Nabi kesulitan itu, terus orang-orang Yasrib bilang, "Ya Rasulullah, hadhihi madinatuka taf'alu fiha ma tasha." Sudah ya Rasulullah, ini kotamu, kita semua tidak ikut punya Yasrib, semua ini milikmu. Maka terserah engkau. Semenjak itu Nabi terus longgar karena diekrorkan miliknya. Semenjak itu terus Nabi memaklumatkan secara umum siapa saja boleh menempati di Madinah sesuai kadar hajat masing. Nah, semenjak itu diarani Madinatu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi hampir semua kota itu pasti mangkul. Sehingga ketika kitab Taurat, Injil menamakan itu enggak persis, itu enggak masalah. Misalnya Quran yang paling masyhur, summiya bil Quran ya li'annahu makru, karena dibaca, maka summiya Qur'anan. Qara'a yaqra'u Qur'anan. Tapi Quran juga dikatakan kitab, wal kitabil mubin, karena bentuknya mushaf itu maktub, ada yang ditulis. Artinya melibatkan kitabah, tulisan, maka sumia kitaban. Sebagian disebut lagi Quran itu namanya apa? Mushaf. Apa? Karena mushaf itu dari kata sokhifa, ada lampiran, melibatkan kertas. Maka disebut yatslu suhufam mutahhar. Paham ya? Makanya suhufi Ibrahim wa Musa. Jadi melihat itu melibatkan lampiran, sokhifah disebut mushaf. Melihat itu dibaca disebut Quran. Melihat itu melibatkan tulisan disebut kitab. Melihat konsepnya adalah al-fariq bainal haqqi wa bainal batil disebut furqon, pemisah. Melihat fungsinya cahaya disebut nur. Melihat fungsinya Quran menghidupkan jiwa-jiwa yang mati disebut ruh. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Sehingga hampir dipastikan sebenarnya semua nama itu rata-rata itu mangkul, apa? Mangkul. Makanya Nabi sering ngendikan, saya ini punya sekian nama. Itu beliau menyebut ana Muhammad wa ana Ahmad. Termasuk beliau menyebut wa anal mahi. Saya ini pelebur, penghilang. Yamhu bi al-kufra, dengan saya kekafiran menjadi hilang. Wa anal akib, saya ini penutup karena saya adalah penutup para nabi. Wa anal hasyir, saya ini hasyir, penggiring. Karena nanti semua para nabi digiring di bawah benderaku. Jadi nabi juga punya sekian nama dan semua itu menunjukkan alam apa? Mangkul. Ya, alam apa? Mangkul. Nah sekarang asmani babai nabi itu jelas gak fiktif karena tadi orang Arab tahu semua. Semua orang kafir pun tahu. Kalau di Mekah ada Babu Bani Syaibah. Pasti ada orang bernama Syaibah karena ada Bani Syaibah, turunannya Syaibah. Dan itu siapa? Abdul Muttalib. Dan itu siapa? Abdullah. Itu siapa? Muhammad. Dan itu butuh bukti artefak. Makanya terus Allah menjawab fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim.